posoan yang ini kok ya wis mantuk ya mripat iki rek. Wis tak turu ae. Aduh. Ya Allah. Enak buka nganggo apa iki? Gak duwe duit. Loh. Turu mana yuk? Kayak tangi yuk. Apa sih? Turu kok buka itu lampu sih. Walah turu ta iku mau. Masa anak belajar mati ya? Ngawur ae. Ini lho, Dik. Awak dhewe ku nek poso. Turune wong poso kudu diitung ganjaran. Ngomongno ganjaran kaya lurah ae. Ana nyambut gawe kono lho. Oh, Nyambut gawe nang dine, Joan. Aku lho muter-muter golek penggawean ora ketemu. ya sembuh pokoknya golek penggawean ngono. Penting oleh duit, penting gak begal lak ya wis e. Wong wedok kok sing diatur duwe ae. Lah kate gak duit, timane kon wong lanang. Gawane telon nae bondone mekan. Padha enake. Wis aja nyocot ae yo. Kowe nang golek duit kono lho. Timbang kok buka mbek tletong awake dhewe engko. Walah, pantes ae wong gendeng akeh wong lanang. Wong anjene sing wedok ku nyocot ae gak mari-mari. Wis menang cangkemmu yo. Goblok duit. Ngomong kok tawon. Oke lambe opo iki enake? Bin. Apa kok nang kono? Kanek penggawean Abil. Aku bawe ngombe masak ge buka iki. Opo iki rek? Sopo yuk sing gelem nang neraka? Kok mulai belaran-belaran nang neraka sih, Bil? Ngomong ambek awakmu, suwe tambah wangel ngono sih. Iya yo, aku yo mikir men opo gawe mokel iki engko. Masalah. Kok tambah belaran-belaran nang mokel iku lho. Jane awakmu iku mulai tambah budak ngono sih, Bil, awakmu. Gak enek yo yamene, boleh budek nang ndi? Kon rene kate lapo? Aku mrene iki lho, katene takok penggawean kon. Lah awakmu dijak omong ya ora nyambung belas e. Mulai ngomong sing enak yuk, aku pancen nganggur, tapi aku dudu wong Bambung. Sorry Bil, aku lho ya gak ngelokno awakmu. Ya wong ngancin awakmu ae sing budak. Walah ya wis gak apa-apa. Engko nek bakul budak aku gelem kok. Waduh, parah iki wisane budakmu iki. Wis angel, mungsu wong budak. Wis aku tak ngale ae. Wis. Iya yuk, aku ambil sambel. Wis gak ngurus cangkemmu. Wong kon anjene budake pol. Iki golek duwe nang ndine iki. Wengung aku Iki engko nek mulih gak nggawa duwe. Wah, jelas diamuk aku ambek bojoku iki rek. Piye iki ya Allah. Lah, ngene ae. Tak golekne janganan ae. Cek kena ge buka bojoku. Ngomong cek gak nyocot ae. Iki ae, wis gak kena ge jangan. Dek, aku pulang. Apa iku? Kilo Dek. Iya aku ya harus golek banyu muiter. Kilo Dek kena ge buka. Apa iki? Pakane wedhus iki. Pangan dhewe nek arep kon. Iki lho Dek, iki lho janganan, buku rambanan. Janganan opo ngene iki ku. Wong kok Sama niku yo ngono. Wong wis digawakno janganan kok yo jek nyocot ae.